Matur sembah nuwun ya. Wis dibuka swasana no ya karo ibu-ibu waranggana. Sing kepareng ngaturake tembang ya kuwi dayohe teka ya. Iki sowan ana ing Pedhes ya. Arga Mulya Sedayu Bantul ya acarane Pedhes Genduren. Apa? Jenenge apa mau? Nggih to, leres to? Ah, nggih. Ya, Pedhes Genduren kuwi duwe rencana bengi iki adicara merti dusun. No, ya merti dusun, dusun Pedhes lan tasakuran dene bengi iki merti dusun ingkang wis bisa manunggalake ya kuwi RT sak dusun kuwi ora ketang kletan kali nanging tetep manunggal dadi siji. No, iya. Ngono ya, Mak. Iya. Muga-muga tansah lestari niring sambikala menjane Bapak Ketua Panitia Bapak Yuda ya pancen bener sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe sowan mrene ya eneng pendopo iki dek mben kaya urung suwe ya sowan mrene kae dudu merti dusun lha apa kae dana aspirasi ki wis 10 taun ora merti dusun apa iya iya 10 taun iya wis ora apa-apa nok sing penting merti dusun tak ketang 10 taun pisan iya sing baku nek iso ya setahun pisan ya nek ora iso ya 2 tahun pisan ya dene ora iso isih ana lho sing ngerti dusun 3 tahun pisan ku ya ora apa-apa nek watone adat budayane awake dhewe iki ora ilang ya tata cara tasakuran sing wis dilakoni karo nenek moyang awake dhewe ya kuwi sarana ngerti dusun iki ora ilang dipangan dening jaman ya tetep dilestarekake mergo iki srana upacara ngaturake panuwun ngersaning Gusti Kamahanasa. Ya ngono ya, Mak. Iya. Mula anane merti dusun iki iso ngumpulke sing ora nate kumpul, iso nyrawungke sing ora nate srawung, iso nempungke sing durung tau tepung. Ya. Wekasan iso mujudake sawijining ya kuwi kerukunaning masyarakat ingkang tetunggalan manunggal dadi siji ya, Nak. Ya, pancen bener ngono ya, Mak. Iya. Matur sembah nuwun iki dipapanake ning pendopo Sekararum nek ora kleru bener kabeh aku cah cerdas kok iya arep ora tau dituliske panitiane iki tak kon nulis acarane apa malah njaluk lagu ayo wis ya ora apa-apa nyuwun niki mengke mang tulis acarane napa nggih dikekke amplop isine lali janjine lah ya wis apa acara Pedhes ki do lali janjine apa piye? Matur sembah nuwun. Ya wis ora apa-apa sing baku. Iki wis kelakon no. Ya wis kelakon. Lan muga-muga entuk berkah saka panguwasaning Dat Kamurwing Dat. Entuk barokah saka Gusti Kamahanasa. Ya. Disawiji ditetunggalke. Ya. Dikumpulke meneh barang sing wis pisah utawa bab-bab sing ora gathuk, bab-bab sing ora nyawiji tetunggalake dening panguwasaning Gusti sarana merti dusun iki nir ing sambikala tekan sak pengarepe sesuk ya pancen bener ngono ya Mak iya lan muga-muga ya gumreguting para kawula ki tetep nyawiji nggone ngadani merti dusun ya aku sok ngojok-ojoki supaya merti dusun ki ora kok dumeh aku ki terus ditanggap mboten lahir batin ya nganggo budaya liya ya ora apa-apa wayang kulita ya ora apa-apa dalange udu aku ya ora apa-apa sing penting merti dusun ki ora mati no iya mergo kuwi adat budayane awake dhewe ora kuat nanggap wayang ya jadilan ora kuat jadilan ya toprakan ora kuat toprakan ya wayang wong upama ora ana dandane ya cukup gendurenan sak pedukuhan Pedhes eneng pendopo iki bareng-bareng mlumpuk padha ngaturake tumpeng siji-siji engko diunjukke ngersaning Gusti bebarengan anut kapercayaning dhewe-dhewe kuwi wis luar biasa ya ngono ya Mak iya waton tetep do ora lali karo merti ora kok kudu dumeh aku sing diundang terus aku menganjurkan setahun pisan mboten tahun sesuk ana wayang upama sing ditimbali udu awake dhewe ora apa-apa sing penting merti dusun malah alhamdulillah upama prei iso melu nonton ya Nak ya
Pancen bener ngono ya, Mak. Iya. Adat saben aku sok ngene iki karang engko ndak dibatin ngono. Ha iya karang ditanggap ya iso omong. Iya. Engko ndak ana sing ngendika ngono. Ora awak dhewe ora apa-apa nek ndi-ndi aku menganjurkan merti dusun itu selalu ada, ora usah kudu awake dhewe. Kabeh kesenian apik, kabeh kabudayan kuwi becik. Ya, pancen bener, Mak. Heeh. Ya iki dikancani karo pelawak. Ya. Sapa, Mak? Masih ana iki pelawak didadak ketok enak. Iya. Wis ora dadi ngopo. Monggo jumeneng masih ana. Engko tak kancani sinden-sinden ki men gayeng. Ya. Ngatur hiburan karo warga pedes sak kiwa tengene kene. Ya ya Mak. Iya. Yo, monggo. Klintong-klintong ombak andong ngebel klingklong. Nganggo mic, ya. Nek ora nganggo mic ya ora apa-apa, nek telake kuat. Ha iya. Tekate ora omong. Tekate ora omong piye? Wong nek kene iki timbali kon omong kok kon ora omong. Oh, kan omong to? Lho, lah ya sampean ki bintang tamu rumangsane. Oh, walah tar aku nek ndekno mau tak takoni panitiane. Pripun? Si ana nyuwun pinten? Dhewe nyuwun 6,5. Wah. Elok saiki pelawak. Niku artine niku namung 3 yuta. Kok artine namung 3 yuta? Lah 6,5. Iki 3 yuta. Nggih ta? 6,5 maksudnya. Ora ngoten. Ora mboten. Oh nek kula niku ora ngarani. Nggih bener ngono kuwi apik. Sik penting pun ngertos piyambak ngoten mawon. Nggih. Lho, ngerti dhewe maksude panitiane iki nek ora diomongi ya ora bakal ngerti pira kowe iki ngono lho. Oh, nggih to? Waduh, getun aku. Kok getun? Mau ora omong. Ya wis ora usah digetuni, Wah, nggih, sing penting ten mriki melu mangayu bagya, nggih to. Mangayu bagya apa? Ngregengke tasakuran to niki. Nggih. Kok tetakan. Ora nyemak. Nggih, Merti Dusun. Nggih, mugi-mugi sak sampunipun Merti Dusun, masyarakat ing Pedes mriki saya makmur. Nggih. Amin nggih. Amin. Napa ingkang pun gayuh saged kasembadan. Amin. Sekali-sekali omong ngono kuwi to kowe iki nek anu sok angel kon omong mboten melu ndongake ngono kuwi. Kula rak namung iki evene apa to? Nggih. Nggih. No wis. Nggih, layang kok aku mbukaki layang kowe omong aku layang. Nggih. Menika sek mbukaki layang menika kalian ngelongi nggih. Ngelongi apa? Lun, ngelongi apa? Tegese ngelongi tumpukane tulisan iku lho. Ah, ora wae kowe iki wis mulai curiga karo aku kowe iki. Curiga pripun to? Ya kalau sudah merasakan ya sudah. Udah terasa sendiri. Trembelane ora. Mboten. Menika namung kagem panglipur yu limbung. Nggih. Mboten sah pun lebetaken ati. Ora. Nggih ana anu layange tak wacane mboko siji ya, Mas ana. Nggih. Kula nyuwun jejogetan beksan jenang gula ingkang beksa Mbak Hana Pertiwi, Wah. Beksan menika kula aturaken dumateng kru warga laras khususipun Ki Mantri Tuwin Ki Denko. Wah iki. Ki Mantri Ki Denko iki pengendang kabeh. Saking kula Putri Atria Palupi. Wo, Bantul Kerajaan. Ayo ora kena do serik wong ya. Wong do duwe penggemar ki dhewe-dhewe kok. Iya. Kok rumangsaku ket mau gerger iki ning kaya nyelekit le gergi. Sajake ana apa-apa iki? Ana peristiwa apa ya? Ora usah ngerti kowe. Nggih. Kagem bucange semoga tetap laris pentas terus doaku dari jauh. Mbah Sigit, nggih, Laskar Pringgondani Kemusuk Siti
Nyuwun tembang pepeling caping gunung, matur suwun. Ya. Mboko siji diwaca. Oke nek nawala iki dari Pak Cokro. Wah, iki sing bareng ngundang awake dhewe iki. Ya. Mewakili seksi konsumsi nyuwun lagu Sesideman Gubuk Asmara. Atur panuwun kagem kru warga laras, semoga pedes tetap jaya di udara dengan adanya Merti Dusun. Tema pedes genduren ing pengajap sedaya warga pedes tansah kaparingan kawilujengan, katentreman, kabagyan, kebagaswarasan saha kacekapan. Dipun paringi gampil anggenipun luru sandang pangan, kaparingan rezeki ingkang agung lan barokah. Katebihaken saking bebaya rubeda dipun luwari saking sedaya penandang saged kasembatan menapa ingkang dados sedianipun. Ya, sedianipun. Wah, iki Pak Cokro. Cokro. Mardi AK Aluminium dan Kaca Depan PLN Stayu. Sugeng dalu nyuwun lagu Kedanan. Mbak Tatin yang nyanyi mripate mblalak-mblalak ngawe-awe. Mendonong. Penonton ki nek muni Kedanan ki jan. Wah nggih. Ngelokke sinden ya mripate mblalak-mblalak. Mripat ngono ki kaya arep nyulek. Iya. Ya ampun ngaten. Pak Etole, Pak Fauzan. Oh iya, Pak Fauzan ki mbiyen camat Sedayu saiki pindah ning Bangun Tapan. Ya. Lagu kita masih sama, Indonesia Raya. Slogane ya isih padha. Jajan tangga nglarisi kanca. Ya, nyuwun lagu Setya Tuhu, matur sembah nuwun. Ya, saking kula Deka Kemukus Tanjung Harjo. Badhe nyuwun lagun Mawar Kuning bawa pangkur Semarangan katur kagem warga pedes. Mugi-mugi kanthi ngawontenaken Merti Dusun sedaya warga pedes pikantuk kanugrahan saking Gusti Kang Maha Welas Asih. Matur sembah nuwun. Wis entek sih. Kok telas? Wis. Akeh gek dombeni. Kok kaya wong mangan ora. Iya. Wong keser. Ayo dikancani ya. Ayo gandeng neng poster ki ya. Mbah Sehono karo Mbak Elisa or karo Salaso. Iya. Men yo nek men arep gawe mumet sirahe Sehono sa yo sa. Ya monggo mudhun sa. Ya men diaturake tetembangan Mbak Elisa. Iya karo guyon maton Sembrono Parikena. Sembur-sembur ula. Sembur-sembur adas kok. Wis. Seras. Sampun. Serasi mboten? Serasi jane kowe karo sono iki wis. Padha-padha cilike. Ya cilik ganteng ayu. Jane ora pati wong ganteng. Ora. Ning ya ora apa-apa tetep ganteng yo. Wis ora apa-apa. Sing penting kan ada. Nggih, sing penting napa, Mbah? Ora apa-apa ya ini. Kok ora apa-apa terus to, tak urus e. Aja durus, wis ora usah durus, wis ana le kewajiban ngurus. Oh, nggih. Kang dalu Mbah Seono. Dalu. Kom aja males to. Nyawang rupaku karo suaraku ketoke rada mumet apa piye? Ora mumet kaya pengin kae. Oh, kaya pengen apa? Pengen ngapa kowe iki wis tuwa kok aneh-aneh. Tegese kepengin mupu anak ngono lho. Wah, mupu anak apa? Aku soalnya nek anak iki gemati kok. Saya anak pek-pekan ngene iki wis. Anak pupu apa anak pek-pek? Ya pupune dipek-pek. Oh, pupu pek-pek. Jes, sowan mriki wonten pedes. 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 Ya. Nggih, Merti Dusun. Merti Dusun. Merti Dusun nggih. Napa gen duren? Genduren. Ya, Genduri genduren. Duren. Kenak duwe rencana. Bener ayo gene apa? Genah apa gento? Genah. Genah. Apa Pak? Gen bener. Genah duwe rencana. Genah duwe rencana. Kudu gentho, nek gentho iki ngarepmu kuwi gentho. Oh, isih gentho apa Mbak jare wis. Sing nyiter apa sing merebab? Ngarepku iki. Oh iki. Iya, Mbah Seono darine. Apa gentho itu genti. Tanja ya. Nggih. Ndayek meneh. Derek Mangayu Badya. Nggih, dene dusun mriki wonten apa mempunyai visi punya rencana. Rencana nggih sremen wong mergane wong nggih kathah bocah-bocah cilik niku pas seno sik nari joget kala wingi nggih jatilan kathah kesenianipun. Nek niku kedang ngaten niku kadah duwe rencana. Darine sesuk kira-kira ya selawe tahun meneh bocah-bocah wis dadi pemimpin negeri iki ya wis paham budaya. Iya, kowe wis tuwek.
Aku wis tuwek ya wis ra kanggo. Masih ana wis modar. Aku wis diwajibke mbrungsungi kok. Brungsungi apa? Menungso kok kaya ula. Hah? Menungso kok kaya ula ora bakal. Senajan wis ora ana ning ulane isih Mas. Ulane isih. Sing dibalsem ing ulane tok. Hah? Dibasem. Kekejer. Nggih. Iki susulan lho. Nggih. Napa? Sugeng dalu bocange nderek nyumbang lagu Sesideman dipun bantu waranggana Mbak Tatin. Oh iya. Sinten menika? Wah, Bapak Suharsono. Pak Suharsono. Ya. Luar biasa iki. Didhisikke ya ana iki. Heeh, Bapak Suharsono iki ora apa-apa iki. Ya, monggo. Pundi Pak Suharsono? Suharsono. Pak Suharsono kalih Mbak Tatin, berarti Mbak Tatin kabeh. Dipun kancani Mbak Tatin. Wah, iki merti dusun ki do ragat tok. Kok ora ragat piye? Lho, tanpa tarian lho iki. Nanggap wayang barang iki. Kok iso? Kur mergo voli. Iki nganake voli turnamen. Ki hasile ya dienggo mbayar jenengan barang niku, kon goleke jenengan kula barang niku kok. Oh, duite nganggo lomba voli. Voli. Monggo Pak. Monggo Pak. Sugeng dalu sedaya. Nggih, Pak. Bapak-bapak. Lan ibu-ibu ingkang sampun rawuh wonten ing papan mriki. Kula nderek mangayu bagya saha ngregengaken wontenipun pasugatan wonten ing dalu punika. Nggih. Nderek ngregengaken Mbak Cangik. Nggih. Kula badhe nyumbang lagu. Oh, nggih. Sesideman. Oh, nggih. Nggih. Sendika kalih Mbak Tatin nggih. Kalian pun kancan Mbak Tatin. Mbak Tatin. Ah, ya Tin yo. Oh, Mbak Tatin. Wes. Kula namung remen menika lho. Mbak Tatin ingkang anu lagi bodhek menika nggih. Nggih. Lah, Bodhek Pak, bodhek. Bodhek nggih. wes kesikian aku. Ora kok perkara kesikian janjane iki do nyawang Tatin kepiye to kaya anggere nang kono nyak nyumbang lagu sing kon ngancani Tatin. Kono urung ngerti asline nek ra dandan. Paling. Apa? Wah, nek ngerti asline ra dandan Pak Suharsono iki mesti getun setengah mati. Ya lho, Pak niku elek lho jane. Ya aku barang. Nek niki kula ngerti kok do kepencut keperanan ki kepiye? Mergane apa? Mergane molak-walik. Apa niku sing wolak-walik napa, Mbah? Niku lho, Pak Bolak-balik apa? Nun, Sing bolak-balik apa? ngarep buri padha. Lah, niku Apa nih? Ora apa-apa wah kok. Iki rong wengi nok engko. Ora wengi kok wis wani-wani ngarep buri. Pemanasan. Pemanasan apa? Pemanasan global. Omongane pemanasan global. Ora nek kepengen mbok ngomong rasa ngono kuwi. Modar ora kowe. Jujur. Piye, Mbah? Tanggung jawab omongane. Cek agek teko ceret. Iya, heeh. wiwitane Ya. Lingguh sa. Nggih, luga mawon. Lali kok ane iki. handerek sang pekek priya bagus kang olah budaya suwen menyang kutha gedhe Pripun? Ambekan sih. Mboten menapa, mboten sah kesesonje, Pak. Mboten sah ndredeg. karangake pisanan kira yo ndredeg to ya. Oh nggih pun sah. Saumuran panjenengan kalian kula menika sami sok lalen. Padha sok lalen. Nggih. Lah aku. Bendera terus kayung yun
pancen aku ki sok ngeget-geti ngono kuwi. Dadi terataban. Selendang kuning kang saking bukir swara kurang pramana ning wasis angungrum marang bendara sang ayu tansah ngincangake alis ngincangake alis ora Mbak Cinten lho ya sliramu to ya oh kula aku takon marang sliramu jare oh nggih kula mboten mangertos lho Wes wiwit iki apa tak kaya sajake iki ngapa ya ben kowe kaya cemburu to tegese sing mburi iki wiwit do maju arep ndelok Tatin ngono lho terus tresno sesideman luwe becik patenana timbang pepisahan rangkang sulestya kula warga karo yang praputra rada mboten apal nggih Pak nggih wah rada kurang apa nggih niku apa malah lucu lho iki mau luwe becik patenana timbang pepisahan keduane wah blubuk tene jejer aku dadi lali ayo keblempeken mergane deg-degan ki lho Mbah Seono nggih menika pun nanggep mawon pengembangan pengembangan piye pengembangan lagu ya ora ana pengembangan lagu blubuk weruh kowe Tin ya weruh kowe barang kuwi ya ora nek aku ora iso blubuk maksudnya piye nek Tatin iso nek iso sing blub kok apa le nyoro niku lho le rapa to blubuk nek Tatin iso ora ya nek aku ki ya kur apa nggih aku ana mau ngrungokke mawon oh ngrungokke wis seneng kok iya liwat kincanging alismu katuka angglandeng rasane atiku nadyan kowe bocah aku isih mampu nglateni nadyan kowe bocah gunung
jiwa ragaku kakurung kakurmatan mamprong rupa ngarepe urip ana kutha gedhe kowe tak tokone omahe sawise kowe butuh apa wae nadyan sesideman mesti tak sut urip ana kutha gedhe kowe tak tokoke omah saisine kowe butuh apa wae matur nuwun sanget. Nggih. Matur nuwun Mbak Cak. Nggih, Mbak Sudarso. Nggih, namung matur nuwun, Pak. Matur nuwun. Oh, nggih, sami-sami, Pak. Hei, nggih, Pak. Wah, biyen ketoprak ya campur sari. Sapa? Aku. Ora kuwi takoni tenan kok senengane. Bapak niki lho. Pak Oh, Pak Sudarso. Kula suarane lantang. Heeh. Niki wonten pengumuman sekedhik. Apa? Sekedhik nggih. Ya. Kalih jam mawon. Saya duduk ya. Ya, ter. Lah ndi? Lah tak umumke kowe aja kok, Mas. Lah piye ta? Ora apa-apa ning gua. Nggih, dumateng para lenggalan ingkang wonten wingking menika wonten gunungan. Monggo kula aturi ngerayah. Engko ndak kelalen wutuh kecesuk gunungane. Oh, nggih wonten mriku nggih. Nggih ta? Wonten ketingal Nggih. nggih. Monggo lho saged wonten gunungan. Gununganipun di Raya. Ya ora aku ya kagungane Piyai Pedes kok ya. Pedes Nggih. nggih. Nggih, monggo ning ampun uyuk-uyukan le rayan nggih. Nggih. Memanah-manah nggih. Nggih.
Dadi padha dene ra entuk ada. Hati-hati. Nggih, sampun ngoten nyuli, Mbok. Oh, pengumuman kuwi mau to mingan. Nggih, menika wau pun Pun dirayah nika kowe. Alon-alon Bu, waduh. Langsung koyok-koyok ngene iki Pak nika. Nek digondeli anake goyak-goyak kon kok kedolanan kok. Matur sembah nuwun. Ya. Kalian menika wau piyai bapak sing nganggo anu surjan putih. Oh, nggih. Iket-iketan mau surjan putih. Nyekel kali kula aja lali Mas caping gunung. Mbok nggih. Piyaine sepuh banget pisan ya. Piyai sepuh nek ditinggal ndak gelo penggali. Oh, nggih. Ya. Di caping gunung. Anu Mbak Elisa, ya karo sisan ling ngenteni le rebutan gunungan kae. Ya. Nggih. Ngono, mangga ya. Pun rampung kok le rebutan. Lho, kok wis gelis banget iki gunungane mung cilik banget kok. Namung setunggal. Oh ya ora ya mesti akeh sing padha. Nek loro ngono ya. Piye? Nek kalih ngoten nggih. Dadi ora uyek. Nek loro kenapa? Ora rebutan. Oh iya, gunungane loro, tapi sayang mung siji. Gunungan kuwi. Gunungan to? Dudu liyane lho. Oh liyane dolan kok iso. Saben bengi nyawa Mas Yono. Dalem. Gandeng saiki iki penonton wayang iki ora mung saka Jawa. Nggih. Saben bengi nyawang kunang iki bahasa Indonesiane apa? Iki kewajibanmu. Oh, di Indonesia ki, Mbah. Tiap malam. Nyawang kunang. Melihat kunang. Kunang iki apa basa Indonesia? Ayo kunang. Kunang-kunang. Hah? Kunang-kunang. Kunang-kunang ki semerpet. Oh, tetep konang ya dari. Iya. Kepiurung mangan kae yer-yer kunang. Yen memajang ya. Yen memajang mong karo janur kuning. Pas ya. Yen memajang Tak incang kok. Lho kok ngartekke kok. Yen memajang artine menyediakan. Heeh. Menyediakan. Memperlihatkan. Yen memajang mung karo cuma dengan janur kuning. Janur kuning. Janur kuning. Lah yo marai ngelih kuwi ra ono apa. Yo ono. Kuwi jerone nek biyen ki ono isine. Oh, ono jerone. Apa isine? Isine ya saka ketan. Oh iya. Kembang. Kembang artine Indonesiane apa mau? Apa mau? Kanggo joget ilang e. Aku ya lali. Kembang wae weton. Kembang wae weton gunung. Kembang wae bunga saja. Bunga saja weton gunung. Asal gunung. Bunga saja asal liga gunung. Kembangnya saka gunung. Dari bunga dari bunganya gunung. Dari gunung. Heeh. Pacitan cemilan sarwi jana
kowe menggunakan kesempatan kowe. Bareng gamelane gayang terus ngejokke bokong kok cedhak Elisa. Lah nek enenge ya kur wong loro. Ya ben chemistry ya Mbah ya. Ben ngumpake ning tidak ada maksud apa-apa. Ora ono. Wong ya jauh kok. Ya sa. Ya bener. Sarwijenang. Artine? Sarwijenang artine? Oh, apa-apa cuma jenang. Jenang ki apa mboten Apa cuma jenang? Ya jenang, Mas. Ya ora. Apa dong? Ya bubur. Loh, bubur ya beda. Dari nasi itu bubur. Jenang apa? Jenang bahasa Indonesia. Sekopati ya, Sa. Sekopati. Kita ya, setuju. Aku pala iki saiki. Cecuk. Nang mbokku ya, Cak. Ya dene banget. Nak mbokku mulih tane oleh-oleh. Oleh apa? Oh, ning mbokku wis ra ono. Waduh. Ya wis ra sida. Oh, lali aku. Ya. Panas udan. Demam panas. Panas udan. Panas hujan. Jadi Panas dan hujan. Panas dan hujan. Panas udan. Panas dan hujan. Udan panas. Aling-aling. Aling-aling apa? Aling-aling. Aling. Aling. Apa aling? Aling-aling itu kita ngumpet. Oh, ngumpet itu bahasa apa itu? Bersembunyi. Bersembunyi. Oh, berarti ngumpet. panas hujan bersembunyi. Ngeyop. Jadi berteduh. Ngeyop. What's the meaning of ngeyop? I do know. What's the meaning of ngeyop? Berteduh. Yeah. Berteduh. You know? Yes. Wah gayane kaya. Oh, bahasa Inggrisane ming yes karo no tok. Yes. Yes yo. Ya yes. Yes. Kok maksud? Yes. Ra yes ta? Yes. Jangan no loh. Jangan no apa kuwi? Ya. Jangan no, jangan tidak. Tidak. Capek gunung. Ya, kironge, yuk. Mesoa capek gunung. Misoa iki nek iso basa Indonesia 100. Mi so wa. Apa itu, Mbak? Mi rebus. Mie rebus. Misoa kok mie rebus ki cara ngendi? Misoa kok mie rebus? Sampean ngerti no? Loh, aku takon kowe kok. Nggih ngoten niku nek tekon kula kok 100. Wis kebacut wangsulan e. Kok sike gebacot wangsulan kan nek kleru apa kon ngekeki 100? Kleruan niku nek wis kelakon. Lah yo Misoa artine apa? Aku tahu. Ayo kae. Mie tepukan. Nah. Kok Mie soa. Mie soa. Mie tepukan. mi so ngap. Mie so ngap apa? Wah. Atus. Wegah wong ora bener kok 100. Wah, wis kebacut kok ngene wis ra taune 100 wis ora. Wis sah. Pahit ya dalange. Ya biasa kaya ngono pancene. Sabar ya. Sambiroto ngerti? Apa sambiroto? Pahit. Kuwi Ora kok sik, kok Sambiroto kok pahit iki tegese. aku sedulure Brotowali. Oh iya Brotowali. Brotowali ya pahit. Pahit. Jamu ya. Berarti aku tok pandake Sambiroto. Mboten. Awas esuk nek melu aku kowe. Mboten. Cah nek nyetheke kok ngono ya. Aku Sambiroto. Nyeteki aku ngerti artine lho. Napa? Nyeteki pahitnya banget lho. Ah 100. Lho kok 100 ngopo? Ha iso ngartekke kok. Pancen wis Nah iso menjiwai. kan bayar. Sing iso Pak Sena ya berarti pasti ono bayarno. Loh, tentu. Oh, ya tenan. Saya enggak ada Brotowali segala. Oh, enggak ada. Ah, ndak darani bieh-bieh. Ayo. Kene. Wah, tenanan iki.
Esuk didadekke 200 ya Mas. Kok dadekke 200 piye? Iki tak nggo pasok BRI. Nek kelong 100 piye? Oh, mesake ya Mbah, aja. Agek tung pepindho rong iso nutup bisa. Dalange wis sugih rasane. Nadyan wadon sarta lanang. Terakhir seana inumane. Ya tak delok suaramu kaya ngopo? Inum. Sing cetha nek nyuara ki inu ora enak. Pripun? Artikulasinya, Pak. Artikulasi Artikulasi. Malah kesasar dhewe. Iya. Inumane. Rasa mecucu ndak ra ketara. Inumane banyu Ya, kene apik nyuwara. Kocap kacarito. Ayo kur tekan semono kok. Dan nek gelem ayang lucu lho. Jane sesuk ajar raketan sesasi. Aning ke jenengan malah to kerep leren. Kula niku gentenan ra masalah. Kowe engko nek mayang aku tak madeg dagelan. Wah, aku lho sewengi kok. Ah ya sok bayare. Nek jenengan melu gara-gara lho. Lho. Tekan gara-gara di kantor. Ora kok limbukan kok. Iki engko tekan gara-gara kowe. Jenengan. Jare kula le mayang sok lho iki ora saiki lho. Nek mbah se ana mayang. Wale rong dirembuk kok lho. Panitia gek. Ya, dek jaman. Napa? Wah, nantang ya kowe. Pak Siono. Kang Nyolyeng. Nek tekan rampung 200. Ya ora rampung 100 wae. Berarti apa? Ya bener, Pak. Kowe iki goblok banget. Dikai rezeki akeh kok emoh. Lho. Nek aku lho niku jujur. Niki nggih pasokan kur kurang 100 kok. Berarti men butuh 100. 100. Ah tekan apa iki engko 100? Ah sak tekane kok. Ayo omong nek sak tekane namung sak kalimat wae iso wae aku. Lho, ora tekan nek wis puas. Mulai saru kowe. Kowe dagelan ora entuk saru lho kowe. Kula niku mboten tahu saru. Ah kok muni nganggo puas barang? Berarti jenengan le saru. Lah kok muni puas? Loh, puas pendengar-pendengar itu dengan suara saya walaupun cuma sedikit gitu loh. Ah mana bisa puas mau gigi aja kurang kok puas. Lo kan bisa menggigil. Ya. Aku iki dikai kok. Sambiroto. Pahit. Sambiroto. Broto. Aku gak besok anggere ana sing nyeluk aku Sambiroto tak goleki tak. Bejeng Dalang Sambiroto. Tenang. Ora. Sesuk nek yogaku udah muni Ki Sambiroto. Cah, mesakno aku. Sesuk ganti parem ngono ya. Ya. Kurang 100 to anune pasokane. Wes. Dek jaman separo lho kuwi. Awis mikir pasokan kok kon nembang. Ya wis abot ya. Ngapusi dalang cilaka lho. Kowe ngerti paidi ra? Lho. Niki rak zamane berjuang, Mas. Lah iya. Zamane berjuang. Gede zaman berjuang.
Nganti rampung tak tambahi 100 nggo. Syukur bisa. Lho kok malah nyukur kowe? Top kowe luang loro iki iso dadi pasangan apik kowe. Pasangan anggere Sambirotone ilang pasangan. Sambirata Brotoweni. Iya wis kok bar iki rampung ilang. Wer wer wer. Wah. Wer blet. Iya mangga. Syukur bisa. Kowe ngapa ya nyedak-nyedak aku? Heh? Ngapa? Bangane nyedak kene agak nyervis. Krungu apa kowe nembang aku muni nek rampung tak tambahi 100 ngono. Wah nek perkara duit Mas tengen aku. Oh iya weh. Nya. Gampang matur nuwun. Walik. Piye ter? Wah, biasa. Sapa nek iki? Sapa nek piye? Kowe ora tau ter. Alon sabar. Wah, saking semangate Elisa. Kae golek. Bakso. Tersuan lho Mas. Kula siji lho Mas. Pripun napa ten mriki mau ngadeg sak jam? Mas nyanyi caping gunung 200.000 lho Mas. Ngaliyoso mah gegrujuk kowe. Iya, jarang. Mah teles kabeh. Iya. Iki acarane semene apa piye iki? Oh, limbukan kok nganggo sumene iki. Ah wis metu maem e. Ha iya ben ra apa-apa karang ya.
tanggap ing sasmita. Nggih, nggih. Ngerti nek joget Elisa wis semangat, energik. Bakso. Wah ora. Kuwi ana wektune dhewe. Kok nek wis istirahat, maem. Nek ngene iki sing diarep-arep kur duit. Iya. Ki eneng sing nyuwun gubuk asmara. Apik iki. Ya, Mbak sapa? Ika. Ya. Ika Suhesti. Ika Suhesti. Wah, iki ya saya melejit. Saya apa? Melejit. Melejit iki maksudnya piye? Naik. Ke puncak gunung. Apa? Gunung apa? Gunung apa? Merbabu, Mas. Sing ora aktif. Nek aktif ndak mledosi kowe ya. Ra berduri meledos se gunung. Ade. Lah. Kuwi lagune apa jenenge kuwi? Lagune apa? Judule meledos. Ngawur. Nek pas meledos. Panas pokoknya. Yo. Panas, panas, panas. Kuwi lagu rock. Rocker. Lagune sapa? Hah? Lagune sapa? Penyanyi. Jenenge sinten? Rasah dikandhake jeneng arep ngono jenenge nek ra iso nyanyi. Padune ra ngerti ta? Wis pokoke nang radio kuwi mau. Radio. Lho radio iso, radio iso. Mula gombloh kae ra. Di radio. Aku dengar. Waduh. Lagu kesukaanku ye. Wah, goblok ora nganggo ye. Nganggo, Mas. Ana. Oh, ada? Ana ya. Ana. Ye. Ku telepon di rumahmu. Sedang apa sayangku? Ku harap engkau mendengar. Dan hafal ya? Ku katakan padamu nih. Teruske nanti rampung. Yo. Malam minggu pukul 7 aku apel di rumahmu. Ku bersiul dan bernyanyi mengharapkan wajahmu. Ku harap cepat berlalu dan ku gadekan cintaku ya. Apik banget deh. Lho sing ngimpi bakat sapa? Refe. Ngono kuwi. Teruse kuwi, Mas. Iya. Tetapi mimpi apa aku semalam. Ku duduk engkau berdua. Salah jarane salah. Kowe iki cakepane rapal men do kae le. Ye. Saya penting yakin ye. Semua penyanyi itu yang penting ciri khasnya. Oh, ciri khas. Bisa nyanyi tidak bisa mempunyai ciri khas, tidak akan melejit. Oh, ki mau gombloh ya ngono. Nek Roma Irama ciri khasnya. Roma Irama, yo coba. Iso ora? Yo. Nek Roma Irama ciri khasnya piye? Minggir. Kowe iki takon nembang kok nampani bakso. Nek Roma Irama ciri khasnya piye ya? Kalau aku sudah mendapatkan si gadis manis yang menjadi rebutan. Kalau aku belum bisa mendapatkan. Roma Irama kok matane ndelokke kowe apa? Hei. Roma Irama kok mripate ndelokke. Kuwi kase Roma Irama. Mripate ndelokke bokong. Ya ora. Alasan apa? Pandangan Roma Irama itu tidak sana-sana. Ora. Cuma gini aja. Mendapatkan gadis manis yang menjadi rebutan. Memang dia yang paling manis di antara gadis yang manis. Ngono kuwi, Mas. Oh, Roma Irama ciri khasnya ngono kuwi. Nek Ikang Fauzi. Ikang Fauzi. Wah, bengep, Mas. Bengep.
Aneng banyu terus iki. Ikan. Ikan. Lali Mas aku Kang Fauzi. Ebit GAD. Ebit. Nek Ebit kuwi. Oh iso, ana cirine lho ya. Ya aku sok ngrungokke heeh. Nek arep. Sing piye? Lagune sing piye? Berjalanan ini. Arep ndi kowe? Arep ngendi, Mbah? Perjalanan ini arep ngendi? Badhe mriki ngesahke Sambirata, Mas. Oh, Binesa. Ora gelem. Apa nyanyi ku kudu duwe spesialis dhewe-dhewe. Goleki apa, Mbah? Roma Irma. Heeh. Ngono lho. Terus apa meneh? Istri yang kau ceraikanlah. Oh, Adro. Sing koke. Menangis di siang hari. Sapa iki kuwi? Kuwi lagune sapa? Penyanyi dangdut. Lah ya lagune jenenge penyanyi dangdut sapa? Aku pas maca dek bancaan aku ra teko. Paitan ngeyel. Anggrek weruh bakso ngeyel. Anu kae sik. Malu aku malu. Kae sik. Ayo. Misak. Waduh. Pada semut merah. Terus yang berbaris di dinding. Waduh. Menatapku curiga. Apa ngomong? Nggo ngono barang. Niki keloloten. Akan ngopo? Terusane. Terusane kuwi. Rasa diteruske awake dhewe seduluran wae. Waduh. GR men dadi wong. Cah gegeden rumangsa. Teruse lagune kok teruse piye? Tegese lagune iki mau lho, Mbah. Sing wis ya wis ngono. Kita kan sesama seniman, kita bekerja sesarengan. Teruskan saja persaudaraan ya. Begitu? Aku sudah malu sama cucu-cucu saya. Enek upama Ika gelem tenan lho piye? Ya, aku tetep tak pikir tenan iki. Oh, sik mikire iki gelem apa ora? Le mikir iki gelem apa ora? Lho kok temuan-temuan iki kepiye? Jadi dikumpulkan antara molekul-molekul satu yang lain kuwi. Apa yang molekul-molekul? Ora ngerti kowe mbiyen ora melu IPA. Kowe melu apa? Kowe melu. Melu tot mburi aku mbiyen. Ngene ya? Iya. Seduluran le ya? Iya. Kowe ya aja ngono. Iya, aku piye? Aku kan sudah bilang. Jangan dekati aku. Cedai saya. Gimana? Pancen aku ya kur golek kesempatan iki. Jan, Pak tuwa siji iki jan pancen tenan. Gayane luar biasa, Pak Sam. Iki karo Ikar dijak ning gubuk asmara kowe. Gubuk ning gubuk yo. Yo. Gelem ora? Gelem ora? Oke. Ini tanpa bantal, tanpa kloso. Kalau cinta itu sudah dibutakan, di mana saja terjadi. Tapi kita kan persaudaraan saja. Yakin persaudaraan, iki yakin? Ya yakin lah. Yakin. Kekeh. Iya. Ngelmu iku ora apa-apa. Pucung sing penting. Sing penting ki pucung. Ana ya nggon wayang kok. Pucung to? Heeh. Ayo. Ora apa-apa to? Ora apa. Keh kono ben-bengi awan esuk ana. Apa re? Wayang. Oh. Ketoke udu iki? Neng gendeng ya keh. Kalah kone kok pun lenggah arep dijak ning gubuk kok dadak ngombe Ngelak kok ya. Iki jukuk komburan le ngirim mbokmu mau. Kanthi laku
nyanto sani Eno mengile cangkem kowe kok bangga Nenone jenengan kudune le bangga Mas mergane suarane Pak Seno iso ditiru sesuk kae dadi muridku apik ngoten murid kok luwih tuwa muridé cantrik kok cantrik kan tuwek-tuwek Mas ayo Nduk Setya Putya pangekasing durhang kara ya mangga yuk
Kudune kowe iki ya ngimbangi le joget to Mas Basiono kok. Iki mau ki wis imbang e. Aku sing juga pengen cangkeme tok. Loh. Yang namanya menari itu ibaratnya senam, Mas. Senam. Jadi senam itu ada yang semua, ada yang senam mulut, muka. Itu biar tambah muda, Mas. Oh. Begitulah. Para pendengar sekian. Waduh, iki le pidato Romai Rama iki. Iya. Salam. Iya. Kok lendet-lendet ngopo ya, Sa? Ya, penak e. Ah sing 53 isih nenter kok ngene iki kok. Aku nek nemu tiyang iki pengen nyedak wae ngono lho gayane iki. Pancen apik tiyange lho aku. Iki sing pamungkutan saka Pak Fauzan ki Pak Fauzan. mantan camat Sedayu. Sakniku wonten ing Banguntapan, Mas. Ngleres. Nyuwun setya tuhu. Ya, lagu kita masih sama Indonesia Raya. Slogane ya isih padha jajan tangga nglarisi kanca. Nglarisi kanca. Kaya aku ngene iki mau nglarisi kanca nglarisi kowe kuwi. Wah, nggih, Mas. Leres. Nek rasa do ngomongke ben pahalane luwih akeh. Aku ora ngomongke mengelingke kowe kok. Leres, Mas. Apa-apa ki kekancan kudu lengkine ling. Ya, ayo Mbak. Ayo, Mbak Agnes. Ya. Oh, Mbak Agnes. Ya. Kowe kono ya, Sa? Aku kene. Nomor iki. Gelandang kiri sapa engko? Adik kiper wae ya. Siap. Ah, kiper kowe kleban-kleban wae. Ayo. Kok klebon? Yang lincah gitu loh. Oh iya. Ini sapa to? Agnes ya, Nandasari, Nuring Tias. Yang satu tinggi tapi kecil. Yang satu kecil tapi besar. Napane, Mbah? Badannya. Oh, kok tiwaske ayo. Apa toh? Eling lho sih. Kowe iki putumu. Ngeten, Mas. Aku cedak-cedak bahasa ono. Seseorang mau bertatap muka itu menurut siapa yang di hadapan itu. Kalau yang di hadapan tinggi saya pasti gini. Nah, kalau yang pendek saya pasti gini, Mas. Tapi kan kedah nuaske raine kudune. Iki mau rak ya rai. Kudu. Lah mau medon meneh karo aku. Mau medon meneh lho matane. Kudune nek rai rada mungkah sithik. Itu bukan kesalahan. Sing medun meneh apane, Sa? Matane. Mau ketok. Rada pirang derajat luwih medon. Sah, awake dhewe kan teman. Kenapa kau menjatuhkanku? Aku kan jujur. Oh iya, jujur gimana? Jujur. Matane si ono. Mungkin dia lagi ngisor, kudune mungkah sithik, Pak. Coba ngenekno dipaske sa. Tak cekeli. Ampun, ora sementen. Pandangan dari Mopeng matane. Iya. Kulino Bali kok. Mangga setya tuhu. Ya, diaturake, dibawani sik. Heeh. Monggo Mbak Tatin kok, Tatin men ketoprakan rose ana. Iya. Wonten pamundutan nggih, Mas. Ah iya iki ana, framen ketoprak se ana. Kita happy. Awak mung ketoprakan kok happy iki ngapa? Heh? Mung ketoprakan kok happy. Ada permintaan itu lho, Mas. Ah iya ana lho. Ya. Ana kok Tin tenang bae. Kita besok nggak usah pulang. Loh, kemana? Apa? Anu baca turu. Ya. Ayo. Curang, Pak. Curang. Apa yang nyicil ki sesuk tutup ya nek ki Bang. Pamintaku ya. Sesuk nek ra iso gawe surjan iki nek apa jenenge iki bakal kurang ki omong tak tukokke. Loh. Gimana toh? Aku surjanmu ki ra bakal ming sambung-sambungan to. Ah, ini kurang pergaulan.
Roti bakar aja ada kombinasi. Oh, iya. Masa baju gak ada sih? Ya kan? Ning roti beda karo baju. Hah? Ora disambung-sambung ngono kuwi rak yo ngisin-isinke to kuwi. Kita berteman itu harus sambung menyambung menjadi satu. Itulah Indonesia. Ya toh? Iya. Itu bisa kerukunan tercapai. Bener. Gitu loh. Lah ngomong ki tenanan ora to. Rumah sawu kaya wong nglindur. Nah, ayo toh mesti beda. Mula aku ra omong. ayo ya melu. Kowe mengko. Kok wis kesetrum. Yuk perenjak. Suarane. Kaya roti bakar. Kaya roti bakar. Lambine kaya roti, Agnes suarane kaya roti. Empuk nggih, Mbah. Empuk. Ing sarina lan Datan kingkang saremben yen cedhak tansah mulat sita Pindha mimi lan min tuna. Napa, Mbah? Ngelah. Wis delik-delik ngakok ngopo, Mbah? Ngopo, Mbah? Wis akeh lho. Ben ra ketok padahal wis e. Ngombe kok ya. Anggo ngelak barang to, Yohan. Ora barang. Wisuh. Wis riki mawon. Terus mijik. Terus sembuh. Ayo Kang Mas barengan tepi wajib Sito asih
Dawa. Dawa tenan yo. Ketoke cilik ning dawa. Ora pandek e. Apa? Sapa sing ketoke cilik ning dawa kudune jenengan lho, Mbak. Iki lho suarane lho. Mlengking ra laran-laran. Ayo ben malah apik kok, mbane kowe cilike cendhek. Heeh, Mas. Ha iya. Adi nek kaline ombo ora tekan, Mas. Mancing to. Ya. Mlampah tepi datan lasu. Oke. Neno Mugianto berkahing widi nandika tansah Suwo. Matur suwun. Wis ora ana rubahe saka cilik nganti gedhe kok ya suarane saya apik. Ayo saya apik ya. Ayo diudi Mas. Lah ya apa-apa ki diudi ora. Iya. Matur nuwun. Ya, saiki gentenan. Ya. Amundutan iki ayo Tin, genti Tin, medhun Tin. Ya. Ngapa kok wis olahraga cangkeme ngapa? Biar nanti enggak kram, Mas. Oh iya. Pemanasan. Wah. Apik. Tomcat. Iki kompak. Iki sing Ilustrasi siji urung iki lho. kompak. Sikilku sing siji urung medhun gek dicisanke. Rasah medhun ben nang kono wae. Nangane kok sentimen. Oh, tak ewangi Tin. Ning wong siji kae jane masalahe. Sapa-sapa kok arep during-uring, sapa-sapa arep during-uring ora. Lah sentimen lho, liyane medhun do ora diiringi kok aku diiringi makdung ngono kaya. Ayo. Meterman. Wahyu iki bayangane kaya dream glundung. Ngono piye yu? Heeh. Dream iki nek glundunge nek tiba mbak dong. Men glundungi Wahyu. Syaratane kok benak-benake. Lah iki benake to Mbak iki lho. Ayo. Benakno. Ayo, nek aku tak benake nek aku kok. Lah kowe ya iya kok. Wong dikon kok. Ya ki aranya. Ya wis. Tak tenaga dalam kadado wae ya. Wah, Iki kudu ditemok, ora ditemok ora iso. Wah, iki. Wes. Sa. Wis iso didemok ra. Ora aku. Mbak Tati wae sing arep ditemok aku mok. Mbok gelem sa. Cah, Vega. Apanya? Tenang to. Tenang to. apa? Mlasat to. Aku kenapa peniti aku? Wis gedhen peniti kok. Aku ora nganggo peniti lho. Ora to. Ora. Wah ya diklip ya lara to. Diklip apa? Dapukane si Tati gandrung si ana. Si ana sing anu jual mahal pokoke. Mbok kuwi wae sing gandrung genteng. Aja, ora serem kuwi. Apa dadi macan gek serem. Nek macan kok gandrung iki cara ngendi ora? Ya. Ya. Kula dados menapa menika? Lah Subroto. Broto kok ompong iki piye ya? Iki Subrata wis tuwa. Dek enom ya ora apa. Tuane ngono ki ta? Enenge lakone ngene ya ngene ditampa apa enenge ikhlas ngono wae. Ning kira-kira engko metu ora iki? Saka kono. Broto wali. Ngene wae. Lah piye? Kita kan kompak saja. Oh. Kita berembuk. Iya. Mari kita diskusikan. Iya. Langsung kita demo. Kita demo gimana?
Kayak ya. Lah ya apa ora? Ya. Yo, diwiwiti, ya diwiwiti. Di apa? Diwiwiti. Heh. Sekarang kleru ya. Pedukan gathuk ngono terus brotone mlingos. Dadi pedukan gathuk berang. Ora, ya mung pedukan gathuk ngene iki pedukan glet ngono terus brotone mlingos. Oke. Ora apa-apa kok gathuk ora apa-apa. Wani ora sih gathuk. Ora tak rungokke. Lah apa? Aku cah gelem maneh. Kudune jenengan ki dapukane ora gelem kok. Ayo ora aku. Yo, duduk. Wah, edan. Ora usah cepet-cepet mlaku, ora usah cepet-cepet. Den Mas Brata. Den Mas. Jenengan ajeng tindak pundi to ket mau kok mondar-mandir. Kok malah arep piye? Suwinten. Wah, apik. Kula Den Mas. Mbok ya kowe iki rumangsana. Yen sliraku kuwi ora tresna marang kowe. Lah kula dereng Kok ngomong arek- nek tresna lho. Aku ora ngomong nek seneng kok wis ngomong nek seneng. Kan wis ngerti to, Mas? Eh? Wong kuwi dijodokke karo ramane. Heeh. Kuwi dijodokke aku gemang. Ah, iya. Aku ora ngerti nek tresna. Kowe ora sing ngerti lakon ketoprak. Lah aku ora ngomong tresna lho. Iki dijodokke ro sapa? Iya. Karo Subroto. Aku lagi nyeluk Den Mas Brata lagi ngono kok. Kan Seco Darmo, bapakmu. Heeh. Kuwi kan diutus Brasta Branda. Iso sasak diparingi kekucah. Ning bapakmu ra gelem terus diparingi triman ya kuwi Raden Mas Subroto. Ananging Den Mas Subroto ora tresna. Panjenengan mboten tresna kalian kula. Ora. Lah kenging menapa to Den Mas? Mergo aku calon gumanti adipati ing Trenggalek. Wah, apik. Mula Tenanan aku kudu luwih becik sinau ana ing pertapan. Pertapan ngendi? Pertapan Gondolumayit. Gitu. Menapa? Mas? Den Mas. Opo? Menapa panjenengan mboten kersa kalian tiang setri to? Loh, aku ki gelem-gelem karo putri. Lah Nanging wektu iki aku agek sibuk-sibuke. panjenengan sibuk napa to Den Mas? Aku kuwi agek nglakoni topo rame. Wah. Apa rame? Iya turut dalan bengak-bengok. Lah kok kaya wong edan? Mas topo rame iki to, Mas. Topo rame iki tetulung karo sak pepadane. Kok Aku tetulung marang sak padane. Ana wong kudanan bakal tak eyupi. payungi. Hah? Payungi. Payung, Mas. Heeh. Biyen urung ana Mas Oh payung. iya. Mbak kula dipayungi to Den Mas? Kusik to. Lah kenging menapa to? Ngono ya ngono. Ning aja ngono. Lah ngene wae. Mbok ya ngono. Den Mas Brata mbok ora Apa? ngono kuwi to? Ngene. Yen kowe tresna marang aku, kowe kudu nunggu 8 dina. Lah kenging menapa kok dadak nunggu? Kok dadak nunggu? Pas puputane anakku. Panjenengan sampun gadah putra napa? Durung. Lah, Iki mau pengembangan. Oh. mbak Ben aku supaya ketoprak iki iso nganti esuk. Amarga tiket lan Hei, ora ana pemain kok ngurusi tiket. malah nawake. Heeh. Ora. Aku ora tresna marang kowe. lah ning kula tresna kalian panjenengan saestu lho Den Mas. Dasarmu apa tresna marang aku? Lah nggih dasare saking ati. Ati kok dasar. Lah
kula niku tresna panjenengan saka ati. Saka ati. Nek ndelok rupane wong ya rupane jijiki kaya ngono dadine aku ya emoh. Kowe kandha jijiki. Ning kowe tresna marang aku. Lah nggih, mergo jijiki niku kula dadi tresna kalian panjenengan. Yen ngono kowe wani marang pepundenmu. Lah kok tak kapake ya. Aja dikapa-kapake. Ampun to, Den Mas, mbok ampun niku ki ampun tak pidana urip kowe. Kok pidana urip? Eman-eman nek Pati. Minten? Kula Den Mas. Aku mung ngelingake sepisan wae. Injih. Ngene. Nek kula mboten purun dielingke. Broto kok kokean polah lho. Ngene. Iki sing nonton oleh gandrung marang Broto. Nek ra tak turuti. Sinten? Oh, bakul kacang ya? Lah panjenengan milih bakul kacang tinimbang kula? Mergo senajan mun bakul kacang ning atine ora kaya kowe. Den Mas nyemprot lho. Ya untune wis ra ono ya. Wis kaya lendeng cangkeme kaya lendeng. Iki bar mbantu ning nggon kekeringan. Wah. Dadi aku kudu nyemprot. Nggih mboten napa-napa panjenengan nyemprot ra apa-apa tak trima. Kita kok disemprot bang gelem ki? Ah ora apa-apa, suminten tresna kok. Pokoke nyemprot bola-bali seminten tetep tenang. Ning ora ana ya Subrata terus gelem ngono. Ora ana. Piye jane atimu, piye jane atimu? Atiku rumangsa kewengku. Waduh. Kewengku sebab apa? Mergo jane tresna ning dipenggak karo Kanjeng Rama Suseno. Kok mboten sah gagas Rama. Apa kuwi mergo cemburu apa-apa? Mbok menawi inggih ning mboten sah gagas Kang Rama mbok mriki to. Nyai Saketi. Nyai Saketi piye? Sopone? Ora ana irangangku. Ora ana dapuke. Minten? Kula Den Mas. Kowe sinau sikit. Sinau ganggo tata. Lah kula kurang ganggo pripun to Den Mas? Tata bata. Kula kon nata bata mbok nata ati wae, nata ati wae angel kaya Sing ngene. tak karepe ngono ditata atine, oh aku ki tresna kuwi mergo kur hawa nafsu apa ing tulusing ati. Kula tulus kalian panjenengan Den. Tulus nek to tulus. Melu rai. Ora ana, santai wae. Wis malah saya semangat aku. Mboten sah gagas kono-kono, anane ming kula kalian panjenengan. Aku purun nggih. Aku bisa purun nggih. Aku walah. Mako bakul janganan. Lah jenengan ritil wae. Lah wong ya ora gelem tenan terus aku kon kepiye? Aku tak ngendika sik ya. Aja kesusu. Wong kesusu bakale sing mesti kleru. Saestu Dik wis dadi anteping. Oh tak barang lho kowe krol kok. Krol ya. Kowe ki rol bagus malah saestu Dik. Ayo dibandem penonton kuwi. Sing wibawa kok saestu Dik. Sepisan meneh aku kandha. Dadi ping pindho lho iki maksud. Panjenengan ajeng ningko ping pira wae aku ora renggagas. Ning kowe tresno terus sing ati. Inggih Kang Mas. Iya, yen ngono. Lho, ora entuk. Bandem. Jangan protes dulu. Kok aku mau nih? Ya, yen ngono kuwi tegese arep gelem. Yen ngono ki agek koma. Oh. Nek yen ngono ki koma, ning iso ana teruse. Oh ya coba. Coba. Ya, yen ngono saka kuwi mah. Yen ngono aku tetep ora tresno marang kowe. Wah. Lah dene keng menapa kok panjenengan mboten tresna kalian kula to Kang Mas? Mergo kowe ora iso nepake atase wanita kok ngoyak-oyak karo lelaki. Priya. Lah apa nek wong wedok? Wong wedok ora kena ngoyak karo wong lanang. Oh nek jedungan ya oleh nek jedungan. Tak umpet. Lah kuwi mergo
Kuwi mergo atiku sing marai ngoyak panjenengan. Aku saya suwe saya mesakake marang kowe. Ya nek mesakake aku ora tega marang kowe. Nadyan to mesakake ora apa-apa. Ayo. Raketan delo ya. Ora ketang delo. Anu Mas. Piye? Karepku kuwi dienggo ngaso sithik-sithik lho. Ora iso to. Aku tetep ora bisa. Waduh. Ten Mas kok ampun nganten ngepol apa panjenengan? Aku yen tresno marang kowe ora tak rewangi aku jengkar saka kadipaten. Mergo aku ditunduk marang Kanjeng Rama Adipati ing Trenggalek Sudibya Ngalim. Mbok panjenengan sareh to, sareh riyen. Panjenengan Rasa ngoyo-ngoyo ndak semaput. Awang lambemu ki omong bak. Wis ra ono teteke Mas. Ngono. panjenengan mang delok kula riyen. Ndelok ya mendono. Awang wanita kok mendelok. Karepe mbak aku didelok sikik aja nolak dhisik lho. Nyawang Kang Mas. Kula aturi mresani. Mresani ketoprak menika. Kang Mas. Piye? Kula aturi nyawang pasuryan, oh bener ora? Iya. Pasuryanku. Nek aku iso nyawang mripatmu. Lah sing ora iso? Mripat liyane. Aku duwe mripat loro. Mripate iki mung loro kok mripat liyane. Itu salah itu. Itu salah. Kalau mata itu bukan cuma dua, Mas. Pira? Ada mata kaki. Oh iya. Ya kan? Aku tetep ora gelem. Lah ngopo? Mergo aku seneng karo ande-ande lumut. Iki anu Cok Mel, iki sindane iki penonton sing arep dhewe. Engko nek kleru meneh bandem ya. Mula aku tok ngarek kelir tak duke. Tak tutup. Ayo nembang, Dit. Gandrung kok iki gandrung tresna rupiah kakung kok. Senajan kowe gandrung nganti mili lengo. Kok lengo? Aku ora duwe lengo. Ora duwe kok, Mas. Mili ya keringet. Iya. Mili ya gede. Mili kok lengo lho. Yo. Arep kowe kepiye wae? Kepiye kuwi? Kadung tresna ya ora apa-apa sing Hah? kadung tresna ya ora apa-apa. Kadung tresno ya kene. Tin Mas. Opo Yayi? Aku suwe-suwe iso kasar lho. Bagus kuwi sip kuwi. Menaikkan tempo. Gelem ora? Ora. Gelem ora? Ora bisa. Kene ngopo kok kowe ora gelem karo aku? Alasane apa? Alasane oke. Apa? Ora mung siji lho. Alasane didelok wong akeh ngene iki aku isin. Lah apa jenengan duwe isin? Lho duwe. Lah ngapa dadak isin karo wong-wong ini? Luwe becek paten ngono. Tin Mas kok ampun ngaten niku mbok jenengan niku mesake kalian kula ngono lho. Sakarepmu aku ora ngendika Aku apa-apa. nadyan to 5 menit wae wis trima. 5 menit lagi. Hah. Tin Mas. Yo. Rino wengi. Rino wangi. Ben suasanane kepenak. Dadi ati. Tanpa dah iki tangane ndi to? Kok tak nyekel liyane lho. Piye? Kok malah nangis ngapa? Ah sing digeret tangan liyane melu gegeret. Tanpa Kowe wanita kok ya kaya ngono. Kowe aja nyekeli tanganku to.
iso, Den Mas. Nggo sesuk. Nggo sesuk. Kayunyun. Gatin. Ngapa kok gatin? Mbok yo kayuyun ngono wae ya. Heeh. Lah kok kayuyun. Saya iki kok mlenye. Sing apik to, Ting? Kudune ngene tok wae ra apa ya? Ayo to. Lah kok nganggo ngene lho tak contoni. Kayuyun. Heeh. Lah kok kayuyun. Lah ora gelem lho. Aku risih kok krungu ngene. Wah, wis. Kaya arep ambruk-ambruk. Mula tanganmu gathokno. Mula nek kowe senenge ngene, diwalik. Terus? Ya, kayun marang sliramne. Dipresani para kadang kabeh rak yo leling semi to. Tansah Wah, tenan nggih. Gumawangi Net Asine arep digawe Arnendi. Hah? Arnendi. Kono kaya sepi. Ya ayo ora apa-apa ayo. Ayo. Aja kono wis dudu panggung, panggunge nang kene. Lah aku ora apa-apa deleke kon sepi-sepi aku malah seneng lho. Ayo Adirono, Adirono. Ngondak aku njlungup. Kena daya tarik ing bumi. Tansah. Beh. Ngono ta. Alemu nonton ya kaya wong angon wedhus kok. Lah ya piye sing bener piye? Aku akur ngene iki. Ya, mulane gelem. Mulane gelem ben ora tak dadeki wedhus. Lah ya ngene iki lho. Lah wong jenenge dicekel ora iso kok. Iki agek lunyu. Leperet kapan? Tansah gumawanging netra Den Mas, wong ngematke netraku lho. Bruwet. Iki lakon iki pelet apa-apa? Kok oleh guyu nyekiki. Jero ati. Ditemok dadane. Waduh. Nang napa Den Mas? Ame ditemok dadane kok megap-megap lho. Apa? Ambok dibales. Iki menjiwai. Ha iya. Nek kon tadi ndemek dadamu iki langsung tok gede dibales mek ngono ora apa. Nya bales mek ngono. Pak. Piye, wani ra? Wani, Mas. Ayo gawe wis. Hadap sana, Mas. Lho, aku ngapa aku ora pengaruh apa-apa kok. 100. Ya, 100 ora apa-apa. Nek diperkarake tatin kowe ning bluk. Kowe kur kandha demok lho kowe. Heeh. Heh. Ngewang aku golek 100. Lah yang apa piye? Lho. Ngapa? Demok. Sing ditemok apane? Lho ya sakarepku kok. Aneh konangan. Ya wis aku tak 100. Wah, wis janono. Bos e manah nganu karo tukang ki. Iya ki. Sesuk ra menyang seton aku. Iki. Piye? Jero ati. Kene ya. Heeh. Kadung tarasno. Waduh. Lho kok sik ngejak gandengan kok kowe? Marilah kemari sayang. Marilah kemari hai sayang. Sing edan sapa? Mah keturarane Dian aku ki. Asubrata
Aja kaya ngono to. Tan liya. Apa? Tan liya. Tan liya. Amung sliramu. Mau ndak nom. Mas. Piye? Purun nggih. Aku tetep ora gelem. Aku ki wong tewajuh. Jenengan mboten eman-eman? Ora. Yakin? Mane. Den Mas sampun ngoten niku to? Lah kepiye? Aku ki kur tak nggo ben kowe iso nglalekke aku. Ora iso, nek jebacut nang ati kuwi ora iso dilalekke. Terus karemu kepiye? Ya jenengan kudu nrimo tresnaku. Gelem ora? Gelem ora? Kat. Ora ana ketoprak kok. Sik. Ini ada penonton yang tidak suka sama Subroto. Lah ngapa? Iki mau tetap dikandani. Tapuan 100. Napa? Ah, Aku ora aja ora ngerti. Aku ora akon kok. Lah. Aku ki ndek. Jane jenengan ya tak ngene ya gelem to? Tak ngene ya penak to? Sing kene gentitin. Aku dadi sender to. Ya kene, sing kene. 1, 2. Oh, kok saya ngerak. Saya ngantuk. Aja kaya ngono to. Lah kon kaya ngapa? Ya kaya wong. Lah iki wis wong. Seliramu. Wong wedok karo wong lanang dadi siji. Heh? Dadi siji. Piye kuwi? Nek caleni mah tau. Lah piye? Nek ana apa-apa mlayu angel. Ya ora ditaleni maksudnya sing ditaleni atine wae. Oh, ati. Antarane atimu lan atiku. Iya, atiku atimu. Wis mantep tenan. Iya. Jane do kepengin apa? Mbok yo daftar gek melu gladen. Sapa ngerti dadekke gendruwo. Lah meng muni atiku atimu wae do kaya ngono. Do pengen. Lho kae wong liya do kepengin apa jenengan ora kepengin karo aku? Lho beda aku tetek imanku. Imane kuat ning imine kuat ora? Ya kuwi. Kuwi piye? Ora kuat. Ya wis to ki ayo to. Aja, Kok dilegani. Iki nganggo bubar ora to, Prae? Ayo, nek bar nembang kok bubar. Engko kadung tresno iki engko sekolah anggam dadi dangdut to. Ah, suminten edan dangdut kuwi. Waduh. Wis kesuwen malah salah gedadan, Mas. Salah kedaden piye? Iso dadi tenan kok. Ora apa-apa dadi tenan. Ning aku tetep ora tresno marang sliramu. Mergo sliramu ana le ndelok menek wit gedang. Yakin ora tresno tenan? Aja ya, ora. Nek panjenengan ora gelem nampa tresnaku, aku iso edan lho. Aku le ra nampa ki mengko ndak dadak gaweke uleh-uleh. Den Mas, ora ngono kuwi to. Iki bab tresno ora bab nyumbang. Mengko saiki ki anggere wis selawe ngejak sebate. Harak bangkrut to lewo. Lama Satemah laras mara ya aku mesake marang selarmu nek aku ki ora ndek rasa tresno sesithik wae. Nadyan to jenengan urung duwe rasa tresno mengko rak ya suwe-suwe dadi duwe. Dicoba dhisik to. Ini nek suwe-suwe ya kesuwen. Ya ora apa-apa urung dicoba. Kon jajal sik, dicoba sik. Dicoba. Engko witing tresno kuwi jalaran saka kulino. Aku arep nyoba ning listrike giliran. Dadi ora tak iso nggo nyoba. Iki apa to? Ngopo tangane kok ngono-ngono? Kesetrum. Subroto sing asli kuwi tetep ora tresno. Ning iki lho tangan-tangan ki do nrintik. Wis to, aja kaya ngono. Lamat wis katon tejane yen bom rangkatan cara aduh
iki dingenekke lho. Saya anyep kabeh awakku. Lah ngopo? Iki gak kebayang. Hah? Bopo. Tapi Bopo. Lho iki kok Subroto kok tiba-tiba dadi tua banget iki? Anu kanjengan, Mas. Oh. Aja ya. Aku ki sedilit wae ngono. Sak nyatane aku ki jan kaya wong kesiksa. Lah keng menapa? Batinku tresno ning jane ora oleh. Lah ya mbok apa sing dadi batine panjenengan dilakoni? Ana dalange. Ana dalange wis rasa digubri sing penting iki lho atine. Jane dan tenane iki. Piye sa? Mbok ana ngomong apapun. Apapun gimana? Apa wae. Kowe rasa dilebokke nang ati, sing penting aku arep panjenengan iso dadi siji. Haning kuping. Rasa Kuping nganggo sing ora kuping. kuat. Lah apa? Padha ngrasani Subroto ki kudune ora gelem kok dadi gelem. Ya kowe rasa dirasake, rasa nganggo kuping. Ya wis ora tak rasake. Ya wis ayo. Ora iso, aku tetep ora tresno. Lah kepiye to? Baksone akeh. Pacaane sarwa asri. Subroto wis
Sekitae Subrata wis lunga saka panggung. Lunga nggawa apa-apa. Heeh, terus duduk. Suminten wis bali nang gone. Heeh. Kula nggih bali ten gone. Lho kowe arep tak dapuk ketoprak sithik. Wono. Nah, Subrata topo nang alas terus ketekan kuntilanak. Heeh. Dadi kuntilanak. Ah, iya. Sing dadi kuntilanak sapa? Kowe, ya aku lah. Kowe to. Aku seneng tak wedeni aku. Tenane, ya aku go mulai ya engko kuntilanake go bali. Heeh, ora iki ora tekan semono ya. Wis cukup bae-bae. Engko ndak lakone ora rampung ya. Matur suwun karo Mbah Sehono. Sami-sami Mas Sehono. Matur nuwun Mbak Elisa. Ya, ayo teruske dhisik critane Mak. Yo, Ngger.